Kene genku sing sak lemari kene tinggi jajan ngisore lambene Miki. Tek wi sing kamar sing tak nggone kamare anake mbahku sing lanang sing minggat tuh lho. Sing digoleki terus lho karo. Heeh. Anak lanang tak sampe sitok kuwi. Anak lanang wis sitok kayak anak ragil pisan kan. Ya. Kayak wae iki kuwi lho sobat sing ngeterima mati. Makane. Aku kayak piye to mbake ke piye ceritane iki piye mbak iki gak godek olahraga PP nek ngomongane iki PP bila tapi kesane kok ditelatan ngono ya maksud iki bayar wae mbak yo jadi delehne makan PP gede bah ku adu sing kok jam meh jam 2 munggah lah. Paling bangun hatine cahaya mau kayak bronco kok nyanti. Tapi mbok ora tau ngecek-ngecek ya foto ya. Enggak. Ya weng kok mangan karo Indah kok aku tak tuk nang Waihong tuku lengo. Alasan. Lengo aku pas entek. Ya ijek sak botol sih. Aku lulas betul-betul nih ngomong rada lantran nih rada wong ya. Iya. Kalau kerjaan ngomong harus beres ya, makin luas. Tapi aku tuh nyantai rada dulu nih. Maksudnya ini cangkok-cangkok. Ya sujune. Aku ya kemarin. Sujune ki omahmu karo omahku adoh. Lek omahmu cedhek. Cangkruk ini. Heeh. Kabok kocok suwi men to? Nah, ndi to? Saya ngenteni kentri wis numpak. Nah, numpak. Lah. Ben lajar ora apa Ben ben tambah bingung dek. susui. Susui ya. Iku koyo mbak iku paling masa libur kabeh iki cak. Liburan. Kira biasane anu. Oke kan libur nang kene. Sing apa nggih ngecek anu pira? Apa? Tekanan pulsa. Enggak iso aku. Coba. Bisa delok Direk. Aku gila. Pira ya? 139. Ora ngerti to, aku jare bolaran nang gene Google kono lho. Kok ngertimu apa? 139. Apa itu bermanan dia langsung mulai karena nanti kan pas berpaten. Maaf format dari Gula ana ning anu ae, gula ana ning Google. Aku ki ora tau gere kanan blas aku. Biar CSL tapi CSL aku ora tau ngecek itu sawong koyo indah ngono pokok 3 bulan bisa. aku gak iso aku langsung 3 wulan pisan nih. Terlalu lemot bagiku. Kayak CSL kayaknya nang kene sinyalnya gak enak deh. Aku 3 bulan pisan kuwi, tapi sak wulan pisan ini mesti nambah 10 Lo telepon lo. Apa? Lah biasanya Rene nek ndi to? Truk. Kok kabeh kok lek ngarep Iya. ngarep Sing ngarepe iki kono. Dan juga tukang kolongan kono ngarepe. Lah aku iki kok omahmu lho. Gawi, itu kan Aku wis ning isor omahmu kowe nek ndi lho. Aku ning dhuwur karo Brenda, kowe tenan ning isor. kacer. Oh iya. Aku tak mudhun karo Brenda. Ya. Seneng isor. Nek satpam ya. Hah? Nek satpam ya. Lah, wedong. Wah,
asu. Suwe ya. Apa we? Sepatune Darane sepatu kae gitu nyapa diwehne lho. Ngombe kuwi lho, Cuk. Wis do miso-miso posomu batal. Aku ora poso. Oh, Lah wis entek madu mangsa 10. Mantamu dancuk. Demet lho iki, Tre. Kowe kuwi demit. Mental sik no. Kuwi lho enek Coca-Cola banyu putih ora enak tak kok nesek apa piye? Aku ra seneng banyu putih kok. Apa njalukmu? Ya sing mesti cilok. Wis sego. Mangan sik pisan. Heeh, mangan pisan. Geleman kali kowe arep ngenteni anu kae senduk Irna. Ora anu engko ben dhek ben mangan dhewe kok awake dhewe kan juga paketan sih. Nah iki dicoba. Apa sih dancuk? Apa ya gek mentol. Roto terang mek dikek wis ada bawa ndelpi apa to iki? Ku roti ra tisu. Apem. Oh ya ta, kowe percaya ora karo aku. Adem ora njaba, adem. Kuwi engko lek malah gawe klambi ndek. Percaya ora cangkemku. Lah mau panas kok. Bene. Engko balik ben kerokan. Sik tak ngombe. Wong raine bocah edan kok. Dano kancamu lah. Sopo? Kowe kancaku to? Besok ya. Iya nek seletane ae. Jo kowe kok jancuk aleman mentesu. Ora blong. Bismillahirrahmanirrahim. Ayamnya akeh mah. Ora wi ora akeh kok. Lah wong sakmene pro kena dige sak RT. Bocah kamu lek mama berantem ta, Cuk. Lah jan terahno delokan ta? Oh, iki titik wi. Teman-teman sama akeh ora. Akeh. Titik, kowe iki tak irisi cilik-cilik nyatu. Ki mau. Ah. Kentang. Duh, jancuk jijik no matane picek ngono. Ora enak. Diwareki lah ya. Kowe jo njaluk lho. Ora, aku wis nguntal kok. Enggak enak sih. Ya lumayan lah wong dadak aku mau lek masak. Kayak ora nggae brambang kowe mau. Mek bawang tok. Lah ora blonjo. Lho matane mosok lho. Heeh. Ambun iki dhek PM aku. Kowe jane. Kapan toh? Temui. Mbok biar lambi lek cangkem. Kalau lali ya. Oh, gendeng iki ya. Heeh. Kare jane. Lah nyapa jalane? Dancuk iki. BTW masih libur nanti sih. BTW masih libur nanti sih. Nek kundang toh, aku kan ada. Bagaimana? Apakah kamu tidak sibir menunggu minggu depan? Aku yang ngomong. Baru terus akhirnya apa lah arani? Selangi loh, jodohan. Gitu anu loh. Apa lah arani? Spam loh. Lah ndek kok iso-isone wis kene iki telepon ya wae ngerti telepon dhek kriak-kriuk dan cok iki iso gak sih rasa mangan dhisik ngono. Dancuk deh. Lah kok malah bengi dhek malah posting kuwi. Ya kan aku malah jiwa pengenku kan menggelora ya. Siapa yang paling masakne lho? Iki kentangnya. Kentangnya mek ge ambunan. Lagi kan mau takut. Kentangnya iki lho terus nyatu mek titik. Oh, sing akeh ayame. Ora, ayam iki ya mek titik wong mek separo kuwi mau. Separo apa? Iki lho akeh. Separo ekor. Tekan separo ekor ya. Tapi kan mek sing cilik kuwi lho. Oh, dara to. Iya, sakmonoan lah. Mek titik kuwi, gek wi tak peceli. Kamu kok ya pas dia cilok ya? Aku nggak ngerti toh, kowe seneng cilot ngono gek kowe wis ngeweki aku kan kudu balas budi ya. Mata. Ngowe kok aku apa iki?
Sisa dimasaknya apa sayang? Aku nganu bojoku nganu to. Ndelok storyku. Bareng tak jak omong ke orang raya jane iki nyawa jak omong orang anu ora nyauri. Kok sik to aku sik ndelok storyne sampean lho. Karo Brenda catatan karo Brenda nyapo. Jo najak ini. Karo bojone anu. Ini kalah lah karo Brenda. Karo Brenda cintaku lek ngene ngono. Tapi bojone apa? Karo aku ora tau ngono kuwi lek muni ngono. Cuk jancuk. Bisa dilabrak aku. Kowe ngerebut bojoku. Aku nganu lek kuwi bila kuwi. Perebut suami orang aku. Raisa isuk mau tak seneni. Apa? Lah tak telepon. Tak telepon ki lah kok nganu to dhek iki. Nyengil. Nyapa? Ngono. Jancuk iki ngono tak. Bocah kaya itil ngono. Mau ditelepon wong tuwek kok gatel ngono. Wegel aku. Gek kowe ngerti raine Raisa ngene, Bu. Kan video call ta. Masamu ngono. Ya Allah, aku ya emosi to. Matamu nyapecuk aku ngono. Ya Allah, setobat aku. Gek kowe ngerti Raisa tak konokne. Bila kan mangan to karo dhek. Ngene. Terus Bila nih, Kakak. Ngono. Ya Allah. Menghibur jawabannya. Iyalah, lungguh kene ta. Lungguh aku ngerti. Tak jarne ayo. Lah wong Kuate sepiro? ora lho kok kelas ya iso lungguh. Kok ya ora lungguh ki ya nyapa. Heeh, kowe nggae klambi kok ngene kowe arep wis ta? Masuk angin kowe. Ya kan kebun kan aku gak ngerti yang jiwa apa yang kuning. Oh iya. Beda ya lek wong sugih ya. Lah aku ini klambi kan ya sampai ngenteni jebol dhisik. Lah ora usah merendah untuk meroket kalian berdua. Padahal ya sedian kalian berdua. Elek matamu sugih apa ngene iki? Ge dhuwit lah. Ya lah. Ndane iki Bagong iki. Duwe-duwean yo. Wis juragan nak. Sapa? Kowe Loh, nyapa kuwi? Lho ya dhewe juragan. Brenda ngono. Kuwi. Kok gayane kok nganu ya merendah ngono kuwi lho. Heeh, Brenda. Suka aku. Brenda sing juragan ora lah. Aku wis anak buah aku ki. Buah ini. Anak buah. Anak buah aku. Tai. Lah emang rene numpak jet pri to mau. Anu, Tak tembel nih. Bane tak tembel. dek iki nganu, JT sik urung metu ke bengkel wis lali apa piye ndek ngetah dilebok di bengkel. Rusak to ya. Rusak wayang gantek nih. Wis tuwek sak. Iki sing kerjane wae wengi. Iki sing gawe jaket ungu ya, janda pirang iki. Enggak roh. Kayaknya anu deh. Kayaknya suci deh. Itu lek mlaku. Bahannya ngono kuwi anu. Suci. Mbah. Enggak rapi. Ketok lho Mas iki sing dhek iki terano gadai apa suci ketok macake. Anune ketok. Iya. Anake lampir koyo bakale koyo rase lampir. Koyo ngene lho. Dedeke pernah duwe pacar. Modele seneng loyang nang dine-dine lho. Oh. Senengane kan Ya ku sik mending ya. kumpul karo kanca-kancane. Sik mending kuwi. Lah lek mbokku wis miskin. Ora dolan-dolan. Masa gak tau dolan liburan lah. Ja, Cece, nganu awakmu tahu loyang enggak? Lek tahu sih loyang tapi nang Makau. Jancuk nang Makau guran. Kuwi jenenge ora loyang kuwi. Iya loyang. Layak ya. Kan perjalanan lama. Sedina awalnya ndek iki kok ora. Ya picek.
Lek sing seneng layangi anake mbahku sing nomor loro. Senengane layang deh. Iki sok ben arep nang Australia nganu. Australina. Australia. Dek mau krungu. Sana. Oh, Kan mari kok kono. Kami sampean ronone. Kan anu dijak liburan ambek koncone. Kan dhek duwe koncone Kanada. Lah iki balik nang Hong Kong rene. Rencana liburan berdua karo kanca-kancane iki ya. Makanya Australia. Dhek karo lampir pas makan malam ngono to. enggak dengaran weng ngrungokne we. Dan duwe kuping lho, Cuk, raimu. Aku kan ngomong dhewe lek kowe kira peduli to. Nah, tapi kan ya lek masalah lo ya kan mesti ngrungokne aku. Kayak lampir barangnya arep nandeno aku sih ngrungokne. Marai kowe siap-siap to. Iki penake tuku omben apa ya iki? Kan sih Lah nyoju apa piye to, Wak? ora wis terus apa? Ben tambah beli yang kowe mlakune. Lah iki kan kena nggih tanggul lah. Piye? Oke apa ora? Ora wis rada waras aku ya. Aku ra iso yo. Sak kamar aku bangkok. Aku ya ora iso. Kowe ngerti? Aku kan ndek inane kan anu to, mangan ning jaba ndek iki lho. Kan aku kan ngombe nganu to. Ngombe bir. Terus marino mbokku mending ngene. Aja mabuk lah ya ngono. Kowe engko ora iso mlaku. Ya Allah, aku ngono. Kae mai lah aku ngono. Raine mek sak botol kok gliyeng lah ngono. Sak botol ditumuk sak meja. Ora mek wong telu tok. Mek aku karo putune mbahku karo mantune mek guran. Iki mek sak botol lho, gula sepiro. Gek bir lho. Bir pernah garai nguyuh. Bere sing ras kaya nek badhek tapi lho, lek bayar mah enak rek bere. Matang larang Cuk. Enak rek iki tenan. Sing ndi? Adane. Sing ijo piye? Sing ijo mau adewe ning nganu kata ngombe bareng to? Yo. Cilik lah. Ya kayak soju ta botole? Enak bisa. Bir sing enak ya kuwi Mas aku. Iya, maksudnya enggak luwegi ngono. Ora kaya badhek tape ta. Enak aku enak. Legi. Timbangane bir-bir sing liya-liyane iki. Selama aku ngombe bir ya Mas. Masuk ber. Berapa wis? Sparkling water. Iya kuwi lho. Iya kuwi lho. Aku sing biasane indah kowe ngomong sing rupane ijo sing Apa? kowe arepe tuku lho tak mengi kuwi legi kuwi koyo Sprite ya. Apa to mereke? Anu Sing botol. Udu vodka. Oh iya iya. Heeh, sing vodka kuwi lho. Sing vodka iki lek ngarani kelegen gak seneng aku. Anu koyo anu. Mikmek lek ning Indo. Sirup. Mikmek kuwi lho. Mbah, ora roh aku. Lek tuku ning Indomaret lho Mikmek. Ora roh. Kuwi ka jaman SMP wis enek lho. enak. Mosok kowe ora tau ngombe. Enggak tahu ngombe aku. Mas ono trae asane. Iya. Iya to. Sirup. Enggak ngerti aku, enggak tahu ngombe. TM. Aku enggak tahu, aku anak baik-baik Salah sumpah. tancuk ngelak gejah. TM aku malah enggak ngerti. TM ora ro. Enggak lawar. Enggak ngerti, bukan enggak tawar. Enggak ngerti. TM terus. Kuwi lho sing apa lek ngarani? Ancen enggak. Dioplos ta? Iya. Miring ta? Heeh. TM. Anu botole Bensin. Heeh. Aku tahu jajal barang aku wis tahu lho Mas Samu lho. piye to kowe iki? Terus ambune iki sing kaya Pertus, kok udah Pertus. Sing dingge bahan cat kuwi apa jenenge? Arak. Heeh. Kuwi aku ngene to. Apa iki jenenge kok ambune kok kaya sing dingge bahane Arake Mbah Geng. Heeh. Apa dingge plitur bapakku to aku ngono. Matamu kuwi ngono jare. Tata. Tahu ngombe kuwi yo tahu. Tak jajali lah aku ngono. Aku anu kuwi apa jenenge nih? Mbah Jenggot kuwi enggak tahu. Anggur tuwa Lho we enak iki nggih jamu kok. ora. Lah kowe ngerti ra? Aku kan tah nglairne Upi to. Kan jarene kan kudu ngombe kuwi lho. Sing nggih mbancarne kan opo ngono lho. Apa ya? Apa to? Nggih mbancarne susu kuwi lho. Jenenge
apa ngono lho, anggur tua ngono lho. Lah karo ayahku ditukokne to anggur. Lah kuwi enak alkohole. Lah pre mabuk aku malah. Jancuk. Tunggu yo aku. Benteng. Slan. Wis banteng. Ya lah aku anggur kuwi. Timbangane anu, timbangane Iya terahno. liyane. Soalnya aku nggak tahu kok ngombe-ngombe ngono kuwi. Soalnya kan aku anak baik-baik. Biasanya sing ngomong ngono malah nganu lho ya. Apa lek ngarani suwe. Apa ya nyatu aku ora tahu. Ya lek kaya aku barang ngene wae percaya lek kaya aku. Wah ya iki sing koyo aku ngene iki kowe tambah percaya. Wis aku dhewe sing blangsak, wis kalian sing apik, wis. Aku penasaran kau mau apa kan? Yo mae wong to. Tapi kok ning dhuwur apartemen ngono kae? Saya tandon banyu cok ndure. Ora, kalau nek kendelone londeng. Kok tandon banyu ndasmu kuwi. Ya Mas iki paling dhuwur dhewe iki kaya apa arane library ngono kuwi lho, apa library apa cok basic Perpus. perpus. Apa-apa tempat-tempat olahraga. Ketaurane belum? Kok rono iki lho munggah kene iki lho Bu, aku rung tahu. Kok tambah rono. Pademan. Mlebu apartemen bedean temi wong akeh ya. Lha yo. Rene apa-apa gitu kok ono. Lah, adek tau munggah ning dhuwur apartemen Red Garden kok. Iya we. Ora neng sing cacah koyo awak dhewe ya. Coba. Takon. Lho. Iya, ditakoni kok piye to iki? Oh, Enggak maksudnya. Maksudnya iki sing enggak enak sing sak rogo ora tau enak sing sampe munggah sing ning Lah karo dene iki nyapa? Blarah tekan dhuwur apa PPK tok? Aku jan lek libur masalah libur lek karo Indah yang dancuk-dancukne aku kelingan biyen ya. kok kowe. Iki adikku ning grup aku jan yo mek dijantuk-jantukne ae karo iki. Mare kowe iki koyo asu, kowe ngerti ra? Padahal sing nukokne klambi ya duwike donature ya aku. Maksudnya aku yo nyumbang. Gak aku yo ndak paham. Apa lek ngomong kuwi? Bahane distil apa wi? Dancuk iki. Apa su? Tistil apa jing? Bahane apa to? Enak til-tile. Saya tak wotone. Aku nek moto ndak dong pas tenan. Sampai di Rupane apa? Kowe rupane apa? aku sampai di kilo digolek Klambimu rupane apa, Cuk? coklat. Lho, Ya dek kan iki kelamin iki kan iki grup. Iya to piye? kan temanya dhewe abang. Abang to. Ya ora perlu. Terus aku cek ono. Cuk. Kowe nyekot saiki, tekone ya apa, he? Gek tanggal 12. Tanggal 12, Cuk, dancuk kuwi terakhir pengiriman lho wi. Minggu iki. GE wis tak share to ning grup. Minggu iki terakhir ya. Nah, iki lho aku digolekne iki lho. Iki lho. Lagi wis teko urung? Iki bahan twill. Aku ndak dong. Ora niki wis teko urung? Lek aku tak milih sing abang ya. Ya wis dipesene porong. Urung. Gek randang pesen wi. Kowe kudu ngerti lho, Su, tanggal 12 terakhir pengiriman. Gek wis santai to. Soalnya kan lho, soalnya apa? Kamis ngarep tanggal 19. Dia aja libur. Ceblok-ceblok lho. Cah dancuk. Kowe berharap dijukukne ngono to, Jing? Ya kepekaannya aja loh ya. Kuwi iki nganu, tanggal 12 wis terakhir wiwisan pengiriman. Lah kok santai model. Ora santai. Soalnya iki Kamis ngarep kuwi wis bodo. Dadi wis enggak enak paketan. Kamis ngarep tanggal 19 wis enak paketan, gini aku wis tutup ya paketan. Lah wong saiki lho paketan ning Indonesia kuwi lho sing akeh sing overload pisan. Iya.
Iki lho sik enek su. Iya. Entek nek bisa. Gila ya we guys, nganu cisu. Entek nek iki entek kok. Iki lho bisa nang kene iki nggenku iki bisa bis siupa barang nang kene. Titik kan. Lah kenapa ya sangar penak numpak MTR. Bisa ora ono wong penak. Nang kono ya enek nang kono. Ngono tekone kapan? Jare tuku sing ready ning toko ae. Lah iya tuku ready nang toko ae lo. Kemis iki paket. Kuwi estimasine kapan? Lah wong klambine Upi lho. Urung dikirim-kirim